Eloyono mati ruhane wiloso manglono mangape tira gending marionang tapane si Joko Loyo lir tadet nyomondro kini tapane si Joko laya mbok gading mati sorgemune tunjung bang terate
nuwun sembah dereng ulun kapurba risang amur pengrat sahanan ingkang mrengkanan sihing tasih mawe poko kang sawegong Masireng telahan iwang kanan mamuju penyulang awik nam astu purama sidhem Om awik nam astu silat mring jiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langene mulih basta maksila stantun lawaik buddha jinantur tutur katula-tulat ndurading paredya winursita upama prameng niskara karantun ditumiying jaman purwa mangyata kapasaraning kebutuhan purungking pralambang matumpa-tumpa marma manggeng sang murwingkata sekebyar dumadining wayang purwa purwakane kandha linarik runtuting basa dengeng gunung Musurasa yen nirasa karaos melajari ruang rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngiluwaca jarweh wusren aku cancarita lu becik wis gumelar jroning pakeliran ya Gusti Triamreksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kinur buku drateng kawasa sahari ratri yang itri bawana pra teking doksina gilur kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu sarta abad gedung lantang kartu mangkar kosine rambur kowe jawa pating krembah tetu padhaing kutu-kutu walang atoga burun wono yang burun tuwi dadi obranan tanpa wicalan padhang trawan sinare sang Hyang Renami kang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang merengangah lamun kaik saya dilat-dilat bumi saya dangu semulup sangi mangarko atas belakaran kiri ini kabangismu jenar kabar bawan sinare sangi wang basonto tanam to katon ijo ruyu-ruyu amang kuning kong biru moyo-moyo ujung gunungin mulang kendanu kasih luring prabancana lenggat menggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu seleng kawula dasih den ora sanga ya buka karep Tegal Sawahi manglur sulur tatanom dote sinambi sendonan sesindenan mikul karul kune anggiring raja kayane samene nopi rembakan Samara Wangi Sang Hyang Argasaya dangu saya inggil wis katon meluk sinari jagat dening kiblat papan nur kidul wetan kulon sinaring jagat kang saya baya berebut jabut kuwung marang dateng wonten ing kamadaning kuwing projeng Wirata nuninggi garis 100 tangan tukale 1000 jangkep tinegu kron garing Wirata dumadi saking puru-puru bebanjaran sinasapan kaya benang tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wakut pegating maninggal kapantuk uruting Cakrawala
Wane-wane cokreng mabisik samane kinep ning jurang cara kinep pungguwa serung. Kinarya susuwing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuhi juru-yuruyo angrembui koyo-royo ning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tandur-tandur tumangkar kawulyan dadi. Gunung-gunung bebanjaran angrangsang langit lenggak-lenggok lambai tuwin mijil saking sendang-sendang mening tirtani. Iline pinara-para kayune tinampi wadhuk binentung-bentung kinarya angilani sawah yang pategalaning Rara Kesma. Pategalan ngoplo jengkeng angrem buyu godhongane ambyek kowe nganti kaya manglu-manglu wit-witane. Kula kumendhem pulung simpar pul kemantu sadotan kucu Cina pitukulan kang maweh sarasaning diri. Inga-inga Raja Kaya Dewan Jajaya ngrembaka lamun mangaglaring bangunan lamun manci sarap surya samya muli marang kandange dewi-dewi. Tatanan carane kandhang nganggo nanjing palang laban tebih saking Titak Durjana Cudi sami sayek seka kabdi akaring ring nusa bangsa tuwin negaring Wirata. Wana bumi bangi gunung nganggo reksa mes lestari urun tumurun rah tumerah sadya dadi uruk-urukane lingkungan. Langkung-langkung lamun tinalit sampun sami sanggeman sepentek saking dasan Sosinan-saya Wada Winada anane mumat sinamat tantu yudinayan suwiji-wiji mapan jatuh jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging pirasake negaring Wirata naiku semana lagi mancik marang jaman kencana panjang punjung masuk pangkula jinawi kemari pakarta tata Turaharja. Dasar guru kang gedhe bore padhang sakate dhuwur kukusé tur atukun carane turta kasuring manca praja lasin tenta wau. Ingkang asma pusarane adil bangsa negaring Wirata ora kira diucapno. Dusra mersang nata 10. Nama wis mestani jero Sang Nata Prabu Durgandana, Sang Nata Prabu Matswapati. Nalendra pepakuning bumi nganggo nganjejekaken kautamarisa juga madaning dampar kencana. Same babut permadani. Nalika semanten bilayang bayang sakyane para apsara-apsari kausna pepantir sago kang sampe semewa. Yayah roping samudra daratan. Mimadatan kanton biswanipun sang jarang tutungguling projeng Wirata kiwasang jare para kadang miwah putra. Ingkang sami ketingal ngaglah begagayah praite kewu anenggih menika warnani. Ingkang putra anenggih Raden Seta. Nalika semanten Raden Seta menggeraken bergahe para pepatih negaring Wirata. Ingkang kasih pepatih Nirbita. Para diganti dem jinem madaning pasewakan Pranayaka samya gandeng pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasa tatu padengkul datan peselo laber sakatheng para sebo ing jawa buta kendurung untuk umbul-umbul kiterangan danu yayam wonten bangsa labu mayung megar menti jamur barat ing bangsa rendeng tumbahing karangan kowe jati ngarani bangsa katiga paranding tinggal dem jinem madaning pasewakan negaring Wirata datan gedung kan ingkang ngubah samira datal mampah kapiyarsa mangsa aning mradangga miwah pangli ing marang kono sigra amur wani pangandikan Dadung mangguling wijining pandika Sang Prabu Matswapati dereng kababaring lesan.
sasongko kumanyar mangkin tanpa sirih emas murobeng langit Sritenon neng pasewakan busana maneka warna Puspeteng Udyono Meng Panjra Sarwa Rukma Ranggeng manik Nara wata Obro prabanyo kang sumerat kenyaring teca lelewaran ler ki laci sireng cadet wimbo kekondo amre
Katiuping Maruta Mandura Separan mangambar ngas Anjrah ingkang puspita kasilering samirana mrih Sekar Katung ngas kandhanya Maweraras Ratnanendriya Niwangsut ngono mangadili luwih ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara ora mengkoto dhisik patih Nirbita ayo dadiake kaget penggalihmu dene sira ingsun biji ana ngersaning manira patih Nirbita baunuk-unuk niki wonten tibaling kang adhawuh paduka Gusti kula Sang Dewaji sinuwun sesembahan kula pengayuhan kula wonten madya pada prapting delahan Gusti kula Sina Prabu Durganta niki sinuwun Prabu Masopati sinuwun wonten sabda tama paduka kenjeng sinuwun ing jawi sanget wantos ing manah kula pindharan salompo pinanjering alun bebasanipun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Dewaji sinuwun Prabu Durganta tebih saking raos kemalasan baunuk-unuk niki kula tampi dawuh timbang paduka pangandika Sang Sinuwun Prabu Durganta niki sinuwun Prabu Masopati baunuk-un yo patih Nirbita kadhi pranggon sira ingsun percaya menika dadi batal wakil ingsun pranata tata iki teng kaprajan putra diakit atur kelawan panjenengan ingsun samandhang aja nganti ingkang karempin patih Nirbita menawi kandhang bab tata rakiting kaprajan Negari Wirata tarta sadotan badhe anguci wani sinuwun para kala samya sayek saya kapti akar luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Wirata mendhaipun para prajurit saking Negari Wirata ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning kaperang sawanji-wanji praja paduka tempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang abdi kepatihan remo kasawarung putung semoga kapandhemna diwaji sembahan kula baunuk-unuk niki yo gawe bombong penggaling sun teka jangkep kang dadi aturira ora pakar ingkang utama tindakna selawase urip baunuk nggih paduka doaken badhe kula candhika jimat namung delengan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ming pangabekti kula kunju santa pepoto paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Masopati yo ingsun tama sira ngatur bekti kelawan panjenengan ingsun
ora pangestune ingsun wae tampanana Nirbita. Ih, kula pun diantatosna jimat maripi. Ndayoning kasantosan. Prayoga nunggu nunggu. Ih, sampun boten prayogi. Anak anungan Indita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nanging kababar dadi pakarti. Seta, anakku cah bagus. Sasuwane sira ngersaning pun bapa padha raharja sak piseman munggir. Seta anakku cah bagus. Tansah binang kawidataning Sambikala Rama Prabu. Sowan kul tebih saking Urubida cinaketna ing kawidatan nering Sambikala sowan kula ngadhem marang saja kanthi Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Wilujeng pisowan kula kemarang kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Yo. Kowe atur bekti karo wong tuwa, ora arep pangestune wong tuwa wae tampanana nggih Seta anakku cah bagus. Ih, kula pundi adatosna jimat maripe ndayoning kasantosan. Prayoga anggon mulungga ngersaning pun Rama ing Wirata nggih sampun boten kirang payogi Kanjeng Rama. Seta, wonten baling kadhawuh. Mesthi wae kowe kaget tak caketake sowanmu ana ngersaning pun Rama. Apa kang dadi pikir utawa kang mbok batin dene kowe kaget sowan ana ngersaning pun Rama? Aduh Kanjeng Rama. Tartentu kula kaget sotaning penggalih kula wonten mata-mata ngandika ngawontenaken pasewakan agung ingkang bene kelawan adat ingkang sampun turta nimbali dumateng ingkang putra pun Seta. Rikala semanten kaget sotaning penggalih kula mboten mangertosi kula kedah alampah menapa. Tartentu kula namung saged sowan mangersa sing ngandika Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Aduh Rama Prabu, saestu ingkang kula tenggo sasampunipun kula sowan wonten praja ing Wirata menika ingkang kula antu-antu namung sabda tama pangandika saking paduka Kanjeng Rama Prabu. Kula tansah mawantu-wantu anggen paduka nyendhu amuk bilih kula nggadahi kalepatan. Nanging menawi jengandika badhe paring ganjaran dumateng ingkang putra pun Seta. Saestu kula nuwun sewu kula mboten nggadahi lelabuhan menapa tumrap paduka Kanjeng Rama Prabu. Mula saking mriku wonten ing mriki kula mung badhe ngrembak utawi kula nedya nungsung pawarta wonten jengandika ngawontenaken pasewakan agung wonten negari Wirata menika Rama Prabu. Jagat Dewa Brara. Seta, wonten banget dawuh. Sayekti nggonku nganake pasewakan agung ning negara Wirata dina iki sing beda kelawan adat sing wis kelakon. Aku mung arep ngrembug sak pirembakan babagan kahanan negara Wirata sing beda kelawan adat sing wis kelakon. Barangipun kados pundi? Seta, wonten dawuh. Apa kowe yo ngrasake padha karo sing tak rasake? Liripun kados pundi ngandika paring dawuh kados mangken. Ora tunggu sik. Bab kahanan negara Wirata sing wis ana 3 dina iki tak rasake kok beda kelawan adat sing wis-wis. Ora kaya adat sabene negara Wirata sing biasane ayem-ayem wae, tentrem-tentrem wae, jenjem, bungah. Turta kebaeng kabagyan 3 dina iki tak rasake kok beda. Kabagyan sing dirasake dening para kawula Nalendra Wirata ilang Seta. Waduh. King menapa saged kawontenan kados makaten wonten ing kraton negari Wirata menika. Tartentu menawi sedaya menika awit saking kalepatanipun ingkang putra Rama Prabu. Kula aturi angukum, kula aturi paring pidana andhawaken pidana dhumateng ingkang putra pun Seta. Teka paduka nimbali dhumateng kawula. Jeriyatanipun kula menika sagah sanesipun kula dados Nayaka Punggawa negaring Wirata kula menika ugi putra dalem ngarsa Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Ora mergo kowe kahanan sing werit jroning negara Wirata kuwi ora mergo anakku Seta, nanging mergo pancen ana sawijining perkara sing perkara iki mau nyalahi adat lan pernatan hukum negara Wirata. Waduh, lajeng saking sinten Rama Prabu? Ora liya kejaba pamanmu. Pamanmu kepatihan. Pamanmu rupa kinca lan rupa kincaka. Pamanmu kincaka rupa ya rupa kinca kuwi mau gawe dak-dakaning pasulayan sing undrane ora liya nyalahi pranatan hukum ning negara Wirata. Mula ora mokal yen to kabeh kabagyan katentreman sing tak rasake ning negara Wirata 3 dina iki luntur Seta. Anjra ingkang puspita arum
Mangkung kanduhan rimang lerena tanpa kanin yen tan tuluso amengku sang Dyah Utama Nalendra Muda Aduh Kanjeng Rama kaget sutaning penggalih kula. Sareng patuku paring dawuh bilih kawontenan negaring Wirata menika werit awit dipun sababaken saking tumindak utawi pakartinipun Kanjeng Paman ing kepatihan nggih menika Paman Kencaka Rupa menapa diri Paman Rupa Kenca. Aduh Kanjeng Rama kula nuwun sewu. Sedaya menika menapa ingkang sampun kelampah menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Paman Kencaka Rupa menapa dening Rupa Kenca teka paduka saged paring dawuh mekaten. Tur kula nuwun sewu, tigang dina menika pancen kula ngraosaken bab-bab ingkang beneh kelawan atan ingkang sampun para kawula samya gegundelan, para kawula samya mboten kersa manembah marang panguwasaning dat kamurwing dat. Satanipun para kawula mboten sami nyawiji manunggal tetunggalan dados tunggal. Ngadhem marang sajengandika Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Ya iki sing arep tak rembug. Iki sing arep tak rembug. Kahanan negara Wirata sing wis ayem ayem tata titi tentrem sinamatan daya dinayan. Bareng pamanmu ing kepatihan padha tumindak kaya ngono kok rasaku kok ora kepenak wae. Yen to sing dipatrapi pidana kuwi Rupa Kenca lan Kencaka Rupa apa ya mokal ning atase kuwi iki patih. Ning kepiye wae nadyan to kelungguhane kuwi patih nanging yen to aku arep merengkang karo kekarepane pamanmu kuwi mau mesti wae aku ya ora kepenak. Mergo aku ki ratu sing pancen ngayomi karo Nayaka Praja Punggawa negaring Wirata. Aja kok Nayaka Punggawa, nadyan kok kawula wae kudu tak ayomi. Nanging telung dina iki kok kawula padha arep ndak rangkul ngayane, padha arep ndak raketake pas sedulurane kok padha ora gelem. Iki sing dadekke perkara. Engko gek-gek pakartine pamanmu Rupa Kenca karo Kenca Rupa ngrusak kapercayane kawula karo nata ing Wirata Prabu Maswapati. Lah inggih menika ingkang kula wastani. Menika ingkang kula tuju. Sampun ngantos sing sak mangke pakartinipun Kanjeng Paman Rupa Kenca kalan Kencaka Rupa menika ngrisak dhateng asma patuhu Kanjeng Rama Prabu. Lah iya, mula ngene. Mesti wae kowe ora tak omongi. Bab pakarti apa sing dilakoni karo pamanmu? Menapa ingkang dipun tindakaken dening Paman Kencaka Rupa. Sing dilakoni karo pamanmu ing kepatihan ki ora liya. Pengen nganakake adon-adon menungsa ning negara Wirata. Waduh. Kados mboten. Ya. Yen to iki ngasih mengko jago saka Wirata menang lan jago saka Kasepuhan kalah. Wirang bebarang jenenge bapakmu. Lajeng sinten jago saking negaring Wirata. Ora liya ya mung pamanmu Rajamala. Mula seta anane kowe tak timbali mrene iki kowe tak kon golek jago saka Kasepuhan. Mergo pamanmu nantang karo bapakmu. Ayo kon golek jago saka Kasepuhan. Ning asisa ngalahke kridane jago saka negara Wirata. Sing wirang bebarang jenenge bapakmu. Seta Jagadéwa Bathara kula nuwun sewu.
pawartos menika kula sampun mireng kabar menika setunggal hari kapengker kula piyambak ingkang dipun panggi dening Paman Rupa Kinca menapa dening Paman Kincaka Rupa kalian Paman Rajamala kula ingkang dipun timbali kula dipun panggi lajeng Paman Rupa Kinca kalian Paman Kincaka Rupa paring dawuh kalian ingkang putra pun seta menehi dawuh kepiye bilih kula sampun utawi bilih kula dipun dawuhi supados-pados jago saking kasepuhan lajeng kula ugi tanpa rikala semanten kula mboten matur marang Sajengandika Kanjeng Rama Prabu kula tumuli pados sawung utawi jago kasepuhan lajeng kula ugi sampun pikantuk sawung ingkang kula wastani lho sapa kowe wis entuk jago nek ngono nggonku nimbali karo kowe takon golek jago iki mau telat sampun kepungkur sampun telat ibaratipun kula menika sampun pikantuk jago Sajengandika nembe nimbali dhumateng kula supados pados sawung malih wah sapa seta sapa jago sing mbok percaya nggone bakal nglakoni adon-adon menungsa ning negara Wirata inggih menika putra ing pejagalan atmajanipun Demang utawi tukang jagalipun pun Risang Jagal Welakas putra ing pejagal inggih menika pun Jagal Bilawa kepiye kuwi wonge kaya ngopo kasektene kaya ngopo dedeke sepira gedene sepira menapanipun ingkang ageng ora wong iki lho gedene wong kuwi sepira apa padha karo pamanmu Rajamala kula mboten saged matur ingkang baken sinten to kemawon ingkang nyumurupi kalian pun Jagal Bilawa menika saged ndamel srana piye merinding ngono terus menika ingkang kula maksud wah edan aku kok pengen ngerti karo sing jenenge Jagal Bilawa seta wonten baling kang dawuh ora sasuwe-suwe marata diage timbalana Jagal Bilawa kon ngadhep nang sae panjenengan sun nyuwun mamin madal wasilan Rama Prabu Ratune Ratu Utama Patih Patelinu Pranaya Kantyas Raharja Anagare becik-becik parantene tatan mangkin palyasing kala bantu mewah bangla bangkit beta kang arepati Bareng katen kula toto-toto kula diani bali dumateng pun Jagal Bilawa yo kon teko rene rasa suwe-suwe nyun mamin madal masan sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku seta sing tak rep-rep rapane Bilawa
Alon tinata trapsila Solae sami minuta taning Narendra Debya Yaya wikati katinya nyanyadong wembaning sabda Jagat Dewa Bathara Seta wonten timbalan. Apa iki jago saka kesepuhan sing jenenge Jakal Bilawa ya iki? Inggih menika. Dian. Dedeke kok ping telune menungsa lumrah. Biyo. Awake semono mongko sawangen. Halo. Drijine sak lengen bayi. Miturutmu gadane sepira? Panjenengan menika menapa? Mboten sah dipun penggalih. Wah, Dian. Ana wong kok gedene semene iki sing nglairke ibune kepiye? Kula mireng kabar nalika tasih bayi nembe procot lahir saking nggo garba. Abotipun 20 kilo. Biyuh. Mesake mbokne inggih. Biyuh bayi lumrah 5 kilo wis ora lumrah aku wis 20 kilo. Ih. Menika pancen estu menika lelakonipun Jakal Bilawa. Edan. Ngadhep ingsun kok ora muni apa-apa. Bilawa menika atus mekaten. Menawi mboten dipun timbali tartemtu mboten matur. Mboten purun matur malih sinten mawon. Menengan ngono. Ih. Edan. Ning kosek kok kaya ora tau adus ngono. Ih. Mbok bilih pancen mboten nate. Panjenengan mboten nate siram awit menika damelipun namun wonten ing pejagalan sedinten menika saged mbeleh kebo sapi sisan ling ngleti sisan ling ngirisi ulamipun menika saged sedasa ngantos 15 kebo utawi sapi biyuh. Wah edan. Mula ta ora mokal kabeh kebutuhan ana ing kraton Wirata kecukupan mergo pancen ana Jakal Bilawa. Iki pancen estu. Mila kula aturani mbali dhumateng pun Jakal Bilawa menika. Yo. Wah edan. Iki aku nyeluke piye? Iki Bilawa mekaten. Bilawa Jakal Bilawa. Sak suwanirana ngersaning panjenenganipun padha kanthi raharja sak praptamu Jakal Bilawa. Wah. Prabu Maswapati yo slamet aku. Lho kok ora basa iki piye to Seta iki? Nuwun sewu kula kesupen matur. Niku gandeng rimiyen lingkeng nemu menika wonten telenging wana tartemtu mboten saged basa kados sanes-sanesipun. Mboten saged mangertosi unggah-ungguh basa menika ugi mboten saged ndodhok. Sak lumrahe kawula kuwi kudu basa karo ratu. Inggih nanging Balawa menika mboten saged kula aturi nampi kemawon. Yo. Wah edan. Iki aku dijangkar karo kawula. Bilawa slamet kamu. Iya, slamet aku ana kersane sinuwun Prabu Maswapati ya tur gandana. Eneng apa? Lagi wae aku tetenguk ning pejagalan. Ngenteni tekane kebo kelawan sapi. Sing bakal kudu tak jagal, kudu tak bleh, tak aturake marang kraton Wirata. Laku aku teko ditimbali ngadhem ngersane sinuwun Wirata ya sinuwun Maswapati. Iki ngene Bilawa. Anane aku nimbali karo kowe iki mergo pancen ana wigati.
Kowe rek ya wis diomongi karo anakku Seta to? Diomongi piye? Lho. Kowe didapuk dadi jago saka kasepuhan? Pancen iya. Aku ditimbali karo Raden Seta. Aku didhawuhi supaya dadi jago saka kasepuhan. Nggone bakal nganake adon-adon menungso di negara Wirata. Aku didhawuhi supaya munggah ning Blabar Kawat jangan Rencang. Lah iki ngene. Apa kowe pancen gelem tenan? Apa kowe pancen gelem tenan dadi jago saka kasepuhan? Gelem. Lahir batin aku gelem. Mergo iki ngempet marang atege kraton Wirata, ngempet marang atege kabagyan ning negara Wirata. Aku saguh yen to ngasi mengko Balawa kalah. Ngasi Balawa kalah nggone adon-adon menungso karo Raden Rajamala. Aku trima minggat saka kraton Wirata. Tenan kuwi wis tak antepi tenan. Wis tak antepi. Yo. Yen to ngasi ki mengko kowe kalah jroning adon-adon menungso ning Blabar Kawat njanget Sinencang. Kowe minggat saka kraton Wirata. Yo. Nanging yen aku minggat ora ana meneh sing ngaturke daging iwak sapi, iwak kebo ning kraton Wirata. Oh iya ya. Ya wis kowe ra sida lunga wae wis. Kepiye? Mergo pancen iki ngempet marang jenenge kraton Wirata, ya Gustiku Prabu Maswapati. Ya wis ora apa-apa. Yen to pancen wis tok niati lahir batin tenan, mengko ngasi kowe kalah nggonmu adon-adon menungso, nggonmu campuh adu atosing balung leting kulit karo adikku Rajamala, kowe tak kon lunga saka negara Wirata. Ngewuhke. Lho. Mau kon lunga. Terus ora sida. Terus kon lunga meneh. Wis sakarmu sak gelemmu wae Balawa. Ya. Aku gelem lahir batin nyengkuyung ateke kraton Wirata. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk wadyabala saka negara Wirata ngewangi lekasmu? Sing jeneng adon-adon kuwi siji karo siji. Lenang do lenang. Ora kena lenang karo wedok, wedok karo lenang. Nek pancen arep wedok kudu karo wong wedok. Nek adon-adon karo wong lenang ya kudu karo wong lenang. Siji mungsuh siji, ora kena diewangi. Ya wis. Apa pancen kadigdayanmu iso dijagake tenan? Nek aku bloko wae pribadi ku ora duwe keprigelan apa-apa. Aku ora duwe kadigdayan apa-apa. Isaku ya mung golek kebo sapi. Nek kon ngantemi wong ya iso-iso wae. Nek ora ngasih duwe kadigdayan apa-apa. Seta, wonten dawuh. Kowe kok mengundang gendro kaya ngene to? Iki ngantemi wong ning kok ora duwe kadigdayan iki kepiye? Kok gur beras-beres. Gur waton niba Guru waton ngantem inggih kula piyambak dereng mangertosi. Wis sinuwun Maswapati ora sah nakoke oke bab katigdayanku mergo pancen aku ora duwe katigdayan. Lho terus engko kepiye lehmu arep menang mungsuh Rajamala? Lehmu arep menang mungsuh Rajamala mengko kepiye? Mbuh menawa pancen ana pitulunge dewa ya berarti Balawa menang. Nanging ora ana pitulunge dewa. Lelakno aku minggat saka kraton Wirata. Lan kraton Wirata wirang bebarang jenenge diurek-urek karo rupa keca karo keca rupa. Kagat resang kapirang rirangkul kinempet kaambet. Dosang retaning bawana ya ki tukang walang ati. Ya tukang kutu garing, ya tukang ana sing jas. Yo Balawa yo. Yo Balawa. Wis nek pancen kowe arep budal, nanging ngentenono besok dina Selasa Kliwon. Yo. Kowe dina Selasa Kliwon sisuk kowe kudu munggah ning Blabar Kawat njangan Sinencang. Yo, aku njaluk pamit. Siji meneh aku ora njaluk wadyabala, aku ora njaluk diwangi apa-apa.
Aku mung njaluk sedina sewengi aja ana sing turu. Kabeh nayaka Punggawa aja ana sing turu, aja ana sing dhahar lan aja ana sing campur karo bojone. Waduh. Apa ana srana liyane? Ming sedina sewengi ngopo ora betah? Ya wis, ya wis, ya wis. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Aku njaluk donga manekunga puja-puji rasane Gusti. Ndongake lawan lekase Jagal Bilawa, aja nganti ana sing turu, aja nganti ana sing madhang, aja nganti sing campur karo bojone. Sedina sewengi ngasih rampung pakaryanku. Kabeh nayaka Punggawa negara Wirata kudu saguh ndongake karo aku. Ya, mengko tak dongake. Mengko tak siaran ngumumke ndongake karo kowe Balawa. Au jalu pamit. Munggah ning Blabar Kawat jangan sinencang. Isih esuk Selasa kliwon. Ya au mangkat saiki ora apa-apa. Ya wis. Sing ati-ati muga-muga lekasmu bisa unggul jering paperangan ning adon-adon menungsa ning negara Wirata iki Balawa. Jalu pamit Prabu Paswapati. Edan sedina sewengi kok ora kumpul bojo iki kepiye karepe? Namung sedinten sedalu Rama Prabu, masa inggih mboten betah. Ya wis ora apa betah-betahke. Pak kencengi nggon kudut. Iya. Anu iki. Senengane kok ngrepoti wong wae. Nggih sedaya menika sarana kebatinan, sedaya menika urusanipun kalian Gusti Kang Akarya jagat sak digdaya digdayani wong nek mboten linantaran donga pangestu taten mboten saged semulur anggenipun nggadahi gegayuhan. Ya pancen bener ngono sih to. Iya. Kabeh kuwi kudu linantaran usaha lan doa. Iya, leres. Ya mula saka kuwi aja pati-pati kabeh nayaka Punggawa negara sakjroning kraton Wirata iki mengko sedina sewengi nggone baik Balawa netepi kewajiban nglakoni pakaryane kewajibane ya kuwi munggah ning Blabar Kawat jangan sinencang tanding perang tanding karo pamanmu Rajamala tak kanthi supayane ndedonga manekung puja-puja ngersaning Gusti sedina sewengi aja mandhek aja ana sing turu aja ana sing mangan. Ih ndika ngestaken dawuh. Wah ya edan pancen Bilawa kae wonge cen tak sawang otote katon kenceng kabeh. Ih. Dedeke gedene ora sebaene. Inggih pancen leres. Pamanmu Rajamala kae awake gedhe ning gajih tok isine. Peng-peng kele madang. Inggih nyatanipun sedaya menika nggadahi keprigelan piyambak-piyambak. Ya pancen ngono. Ning dikaya ngapa pamanmu Rajamala kae pancen tak akoni digdaya. Pancen kae digdaya. Kawit dhisik durung ana sing iso ngalahke marang kadigdayan lan kridane pamanmu Rajamala. Inggih. Nanging embu, ning embu nek engko kalah karo Jagal Bilawa embu.
Wong ya aku ora ngerteni kadigdayane Jagal Bilawa ki sepira aku ora ngerteni. Paten Nirbita mboten bangga dawuh. Budal kang padha sibuk asik limbukan lho. Isih yaene iki kajengipun. Kula badhe ropian-ropian sakarepmu. Ngestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madala wasilan. Yo kaya sarana dawuh maneh. Patih Nirbita. Purna gantining pananggilan. Arsa sang nata kundur kedaton jog saking damar sono ki nampit gambaran gading. Kadharaken sang hyang Purba jadi mangku tanggung Joko paloro-loro. Ingkang samya ngambil pacaring keprabon. Kawis dalem saking mandura tindak nyosang Sri Naranata. Namun katan saking mandura gumebyar candra kadya sang Hyang Surya.